Iya. Dadi basa-basa Jawa halus ki dhek ora paham. Iya. Ya setetek ngerti lah ya, paham. Apa? Tapi nek setetek ki ngerti paham, tapi nek kon ngomong dhewe ya rada lali. Stop. Napa? Kata-katamu sing depan mau muni piye? Setetek. Setetek kuwi ora setetek, setitik. Setitik. Nah, ora setetek. Nek setetek iki malah engko dioperasi, wong kudune loro kok ming siji. Apa nek sing loro? Teteke anu. Oh, loro. Dikirimi apa? Peyek Karo kacang karo tempe. Kripik tempe, Pak. Aku dhewe malah deg-degan. Kowe nyuwara tempe keripik malah deg-degan. Tempe kripik, ya kripik tempe. Tempe keripik. Niku. Ah ya rapet. Nesa. Saiki Mbak Elisa Orkaros Alaso. Ya iki sing saka sinden blasteran ya Mak. Iya, Mak. Rupane ora Jawa to. Heeh. Jawa ya ora. Dadi ya ning ketok nek cantik ya pancen ya cantike wong blasterane ngono kuwi. Lah, yo jumeneng, Mbak. Wah. Lho, wis cilik semampe. Kena angin ambruk. Kuwi ngopo dadak mleding-mleding ngono kuwi? Iki tak potroke. Tak potroke. Apane? Carike. Jarike kok diplotroke ora. Ge wonten napa, Bos? Wah. Dan dawuh napa? Piye kuwi ana panjenengane Pak Joko RS Paru Solo 3. Ya. Ngersake kowe kon nembang bawa sinom lu gundang. Modar ora kowe. Yo. Sinom lo gendeng. Apa? Sinom lo gendeng. Ora ngerti aku. Sinom lu gundang ora lu gendeng. Sinom lu gundang. Sinom lu gendeng ki le nembang ning Durempyak kono. Ya, sinom lu gundang ora lu gendeng. Pangapunten Pak Joko, kula dereng saged sinom lo gendang. Nggih, gandeng niki bocah niki bocah blasteran mboten ampun dianggep sinden sing wis mumpuni niki sek belajar. Ya. Nggih. Mula tok ijo ya. Kula belajar riyen, nggih. Nggih, niku wau nggih wonten pamundutan, Pak. Wau siang kula diteri peyek kali keripik tempe niku saking lawuh sesasi niku ajeng nyuwun tembang kangen saking Maturi kula ajeng niku mawon nggih. Apa? Saking Maturi kula ajeng minangkani niku nggih. Kowe dikirimi apa? Peyek Karo peyek kacang karo tempe. Keripik tempe, Pak. Aku dhewe malah deg-degan. Kowe nyuwara tempe keripik malah deg-degan. Tempe keripik, ya keripik tempe. Tempe keripik. Niku. Ah ya, ora apa. Saka sapa sing ngirimi? Maturi. Ya, Maturi ra apa-apa. Ya iki Pak Joko mesti kersa nampa tembang kangen kuwi. Ya, dienggo ijol ya, Mak. Ya, dienggo ijol ora masalah. Ya. Nyasanya iki ana klip-klipane ditnya tampani. Alhamdulillah, lumayan. Pinten niku, Pak? Ayo sanane kuwi aku ya ora netel kok. Oh, nggih, tumbas permen iki sak lodong. Ayo. Gomut-mutan. Mbok golek mut-mutan dia. Ngawur ora. Ya, anu kok tempe keripik tembang kangen. Nggih, kula ajar bawa nggih, Pak. Apa? Ajar bawa kinanti. Ya, aku seneng nek anggere ana wong arep jar-ajar iki seneng dadi kowe tidak puas dengan bawa-bawa biasane ning kudu ajar. Ya, kuwi cakepane piye? Cakepane manah yen ke Taman Wuyung yang ngaten niku lah mengke disimam mawon. Ya wis ya. Niki kula wis jam bodoh lho niki. Ora turu aku ket mau bengi. Oh, ayo mau ki ngaso. Wong ana kesempatan bali nang omah tekan jam pira terus mangkat rene. Aku ra iso melek nek wis turune.
engko kumpul jam 09.00 wah mbangane ra melek aku engko telat dadi TO aku wis mangkat bae aku ngono. Tak ewangi ra turu lho nggo wayangan awan bengi. Ya mesakake tak tambahi sak. Nah, ngono lho Pak. Matur sempan nuwun. Tuku obat mata. Jan kudu ngono lho. Wangi ra turu. Kudu priksa ya aku. Oh, Kudu priksa aku nek ngene iki gendeng aku nek gendeng. Iya, nek rong turu ki bodoh aku, Pak. Ayo aku iki ST2 kok nganti bodoh ki piye? Ya mergone rong turu. Siji nek rong turu, loro nek ngelih. Iki bodoh aku. Oh ya wis ya padha nek kuwi. Aku ya sok ngono kuwi. Iya. Ya tembang kangen ki nanti. Heeh. Boyo sok diajari basa sing alus mak wis angel no wis ciri khase ngono wis dek wis nek nembang Jawa kok iso alus sinau iki lho wong wis tak omongi kowe nembang ya iso alus to sa tak ajari basa sing alus wis ngene iki wae Pak wis ora apa-apa ya wis angel dikandhani kok iya dadi basa-basa Jawa alus iki dek ora paham iya ya setetek ngerti lah ya paham apa? Setetek iki ngerti paham tapi nek kon ngomong dhewe ya rada lali. Stop. Napa? Kata-katamu sing depan mau muni piye? Setetek. Setetek kuwi ora setetek, setitik. Setitik. Ora setetek. Nek setetek iki malah engko dioperasi, wong kudune loro kok ming siji. Apa nek sing loro? Teteke anu. Oh, loro. Iki ternyata sing nyuwun tembang kangen ki ya WA aku sa. Oh, sinten? Ya, Mas Purwoko di Natuna to. Oh iya. Nah, iki nemung Mas Purwoko. Oh, Kadung Tresno. Kadung Tresno. Ya, Kadung Tresno ingkang nyekar Mbak Elisa sampun dipun transfer 300.000 kagem tumbas permen. Wah, iki mau tuku permen, saiki tuku permen protol untune. Ya. Kon tuku permen akeh banget. Mengko didung karo Mbak anu ya, Ayu ya. Okay. Ya, ora apa-apa. Niki wau niku anggitanipun Pak Mantep, Pak. Sing endi? Bawa niku wau. Oh, anggitane Pak Mantep. Iya. Karya Pak Mantep. Matur suwun karo Pak Mantep. Ya wis kepareng yasa bawa iso dienggo golek sandang panganan awake dhewe. Ya, yo tembang kangen diaturake. Mangga. Yo. Hey.
Matur sembah nuwun. Ya, piyai saka Blesteran kok ya. Wah, jan apike ra jamak-jamak. Ya. Mbokne Gibas bapakne Gembel. Iya. Anak-anak metal. Ya ora apa-apa ya, Mak. Jan nyenengke tenan. Wah, aku seneng. Lah iki dadi conto supaya awake dhewe ya tresna karo budayane awake dhewe ya, Nak. Ya, selagine wong kono-kono sekolah tekan S1 terus ke S2 dhewe ora gelem golek gawean, takon golek gawean. Mbok kowe golek gawean sing murwat kono to, Sa? Ndak mau, Pak. Saya pengen mengembangkan budaya Jawa saja. Lho apa luar biasa? Iya. Iya ya, Mak. Iya. Ya mergo laris kuwi dheke dadine kejaba bintang tamune awake dhewe ya bintang tamune dalang-dalang liyane kuwi no. Oh iya, ya ora apa-apa. Heeh. Kadung tresna karo iki mau ana pamundutan saka Nawala sing tak simpen iki no. Ya, ana sing arep kepareng ndi to mau iki. Sik tak golekane. Ya. Nah iki. Bedhet badhe nderek nyekar caping gunung wis diaturake mendem wedokan. Oh ya, sembah nuwun. Saking Pak Siadi. Ya, ning mengko bar iki ya, Nak. Ya. Ora apa-apa. Apa mendem wedokan iso? Iso nek gamelan ki waton mlebu nadane wae dilagokke iso. Ya. Saiki sing kepareng nyuwun kadung tresna sik. Ya, Mbak Ayu Purwalestari. Ya jumeneng. Ya. Ki ana duwite 300 ya kadung tresna didum karo Elisa 150 ya ben adil ya Mak iya wong jane sing nembang kudune Elisa kok ning dikeke Mbak Ayu ya ben adil iki lho guyub rukune kanca-kanca waranggana iki kaya ngono kuwi no iya nggih monggo paron niki Pak heh paron heeh ya tok gawa sik ya ora apa-apa. Nggih. Rumah saku sindenku sregep-sregep nek do nampani dhuwit. Mari dulung kowe iki nggih. Sah nggih? Ya wis sah. Nggih, pun. Heeh. Lho, wo tak gajul. Hah? Pripun? Nembang sik kok sase-sase ora. Oh nggih. Oh, kurugan daging ya ngono kuwi. Iya. Lah nek empun-empun niku pun sah. Mau bengi panggunge arep ambles mergo kowe munggah. Iya. Yo, diaturke mangga. Nah, no. Sik, Pak. Sinawang datan boseni kaya wis sepuh ya Pak. Wis 21 taun kono. Oh, ming wonge gombong. Ya longgor. Gombongi goblok ya. Salah ngucap. Nyawang wong bagus lemah nonone sik Pak lali ya Pak rekoso oh nggih lha jenengan kok apa Pak apal aku dalange padake iya rekoso tak lakon angger aku bisa nyawang wong bagus lambene abang yen mati aku wis kurung
tresnaku mbok tampa mangga lamat wis katon dejane yen kok merongkatan jarak aduh wiragyane sindang mangetan pacaane sarwa asri sroban kotang sakit
Pacaane sarwa asri coba nen kuat tansah kawo ayo wasamayan amo kang mas marak ningsih matur suwun Mbak Ayu. Ya. Wis diaturake ya, Mak. Pokoke iki pamundutan kudu tuntas ya, Nok. Ya. Merga lakone iki dawa. Ya. Sing asma Pak Sukadi ndi? Ya. Ki arep nyumbang lagu. Ngono ya, Mak. Mbok menawa piyaine arep kepareng munggah ning pepanggungan. Oh iya, sajae ning ngisor salon kan gitu. Untak-untek. Oh, alah iki apa? Iya, iki Bob Marley. Ya, ayo Iin. Mbak Iin mendhep edokan nggih. Iki apik suarane iki. Iya. Iki deneng ngendi kae ya tau nyusul nyumbang lagu, ning kono ya tau nyusul nyumbang lagu. Iya. Sugeng dalu, Pak. Nggih. Kok sampean topine ra ganti-ganti? Nam gadhah GNK sing tumbas blangkon nggih dereng kiyat kok. Oh, nggih. Oh, blangkon niku murah kok. Nggih. Sampean mang dugi nggen kula. Dugi omah kula peki blangkon. Nggih, insyaallah kapan-kapan, Pak. Kula caosi blangkon. Ya. Ki Mas Suyati. Saking pundi wingi nika? Saking Samban lereng Kendali Sodo. Oh, bolane munyuk-munyuk sampean. Nggih, wah pun ngoten nggih. Kendali Soto nggone Anoman kok. Iya. Ya wis ora apa-apa monggo. Di mendem edokan nggih. Nggih, sugeng dalu, Pak. Sugeng dalu. Ceritane niku kula mbokne. Nggih. Jenengan anake. Nggih, wah. Pripun? Enggak sing njaluk rabi. Sing njaluk rabi. Piye? Nek upama ngepek mbokne wae piye? Ampun, ndak kualat. Diseneni anake to, Pak? Mboten apa-apa niki. Iya. Monggo, ya. Dibukani Mas, monggo mendem edokan. Dados. Bob Marley kok nyanyi Jawa. Aku njaluk dirabeke. Syaraté wong rabi niku kudu wis sunat. Aduh, nek sunat. Akang ketekeran bagiyo. Karo sapa untung ora kuwalik nek karo sapa letong. Tole dadi letong. Monggo. Mboten penak nek diwalik, Pak. Karo bocah kene wae. Wah, milih Prastiwi. Demen mati nom. Pak damel gegojegan kok, Pak? Nggih, monggo. Yo, monggo. Yo. Simbo aku wis gedhe mbok ana ketan aku tukono simbo aku wis gedhe ana prawan aku tembungno dole iya mbok ketane apa
ora apa-apa mboke. campuri klopo parutan tole-tole Ya mbok. rapine gampang paling penting duwe gawean Aduh simbo penting kawinan. Aku iki mbok wis mangkem wedokan. Aduh simbo ora bisa turu. Awan bengi pengen ketemu. ora gampang wong bebojoan kudu bisa golek sandang pangan Aku sesuk macul. nuruti mandamu apa bojo kok takoni aku Ya mboten to, Mbak. Simbo, aku wis gedhe mbok. Ana prawan coba takokno. Simbo, aku wis mumet. Ana prawan enggal takokno. dole-dole katane apa Mboten napa-napa, Mbok. dicampuri klopo parutan dole-dole rapine gampang paling penting duwe gawean Simbok penting kawinan. Aku iki mbok wis mandang wedokan. Aduh simbok ora bisa turu. Awan bengi pengen ketemu. ora gampang wong bebojoan kudu bisa golek sandang pangan Aku sesuk ngarit. nuruti mandamu apa bojo kok takoni aku Yen mangkono mbok aku tak nyambut gawe. Golek duit kanggo nikahan. ya dole jangan nibake muga wae bisa Oh. Matur nuwun, Pak. Nggih, Pak. Sampeyan iki ado-ado ya mung arep mendem wedok. Ya ora apa-apa ya, Mak. Gandeng mau cek keparengi arep nyuwun lorong lagu Caping Gunung karo mendem wedokan. Ning Caping Gununge wis diaturake mengkari mendem wedokan. Ya, ya wis ora apa-apa ya, Mak. Iya. Iya, Nger. Iki awake dhewe wis sawetara nggone gojekan. Ya, sak cukupe wae ora nganti gledrah. Ya. Mengko ndak lakone ora kecekel. Ngono ya, Mak. Iya. Ayo. Padha sowan ngersaning Sinun Prabu Duryudana ngaturake leladi lan panjenengane ndak sawang kae para sata Kurawa katon bebodolan. Iya, sajake ana laku sing gedhe, Nger. Hayo tak derekke, Mak. Yo, Nak. Saweko risapate anata prajurit baris nyamijiku Setya tuhu didadekke ndandut ya iso. Jenang kula saiki seneng dangdute. Ya,
Jenang kula kok jenang kula. Jenang kula wis ana dangdute. Ya. Ya, bawani. Nggih, katur Pak Wakil Bupati nggih. Bapak Wakil Bupati. Ya. Di mau amplope mau. Ha iki. Kandel nggih, Pak. Kandel engko tak keke kowe rasa kuwatir. Saking Bapak Haji Ngesti Nugroho. Pak Wakil Bupati iki wis bola-bali mresani awake dhewe. Ya, mula apal. Iki mau wis dipotong karo sing penglantar mau 300. Ya. Dadi saiki ngeterke amplope njaluk bagian kok saiki mau ya. Wong tok wenehi kok. Lah iya ora guyonane ngono kuwi. Ya. Monggo, ya nak, engko tok pek ya ora apa-apa wis. Ya. Engko tambah-tambah wong anake nang omah ya ngenteni tukon susu. Iya. Mula ya ora apa-apa diwenehke, Mak. Iya. Apa wis anak-anak kok cilik men wis anak-anak. Ha iki PSSSS. Oh. Rombongane bupras. Paguyuban sinden 50 cm. Cendik banget. Cah cilik kok ndi anak cilik. Lah ya ora apa-apa. Mangga. Oke, berarti kan sip to, Pak. Pamintaku Kang Mas Sido bocahe ya ayu, tinik-tinik ya mak. Nek cah semono kuwi iki le ndelok sirahe wae no. Oh. Lah? Aja sikile, nek sikile kempole wis sakmene iki ana. Oh iya, wah omongi ora percaya. Tenan. Ya mula dhek ora tau wani nganggo rok pendek wis. Kaya telo kaspo mlaku wae. Telo kaspo. Ben. Sing penting dhuwure wae. Bener kuwi. Iya, mangga. Tansah rerun Sarina ya ing Sarina lan ngene datan kinggang percaya ora ana. Iki lek ku ngopeni wiwit kelas 2 SD lho. Wiwit kelas 2 SD tok jak nyambut gawe. Wis ning biyen aku ora tau matur. Biyen aku nggawa musik. Ya dadi bocah iki biyen nek nyanyi ya 5 menit lagi terus siap pasti malam minggu ketuk-ketuk. Biyen terus saya nganggo rok mini, Pak. Heeh, nganggo rok mini biyen ora pengaruh apa-apa. Iya. Sakniki mbok saiki jajal sekali-sekali nggo rok mini. Iya. Ora kaya dodol. Mengke ketok sikile kula. Ha iya, kene sadar ora. Lho deboke kok papat ngono. Sing siji kok mujur. Ha iya. Ora apa-apa. Biyen anggere arep mangkat mayang tak dusi. Wah, tak jungkati, tak kucir men ketok ayu. Saiki bareng gedhe tak dusi kok angel ora jamak-jamak. Iya. Lah kok angel. Monggo aku nek ngosoki telaten lho, tenan. Resik nggih.
yen cedhak tansah mulat sida asih Yai sing nonton yo akeh tambah streaming yo luwih akeh ya nang kene wis akeh plus streaming nggon aku Dalang Sena channel iki wis ngancik 22.000 sing padha nonton sak dunia kuwi sak dunia no. Wah luar biasa yo dadi desa liangan kene iki sing ngerti dusun di ngerteni karo piyai Eropa Amerika wis werna-werna no Amerika Latin Amerika Gedrik heeh mangga pindha mimpi lan mintuna ayo Kang Mas bareng ana tepi wajib sito asih langgamke dhisik monggo ya aku kang setia satu suarane jan melengking-lengking. Ana nggih wong cendhek ngono iki malah ususe iki cekak. Iya. Dadi nek nyuwara iki langsung saka weteng terus telak terus cangkem. Nek kedawan awak iki malah mandeg dalan. Iya. Ngono ya, Mak. Iya. Terus Neno Mugianto werkahe widi
Nah, senok kowe aja tenguk sik. Ya. Aku arep mengapresiasi karo sing ngendang pinter tenan. Ya. Dek tanggap dadi kendangane batangan begitu ngejak dangdut langsung kendange dangdut tok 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 deng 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 dut dadi penak. Nyo, tak opahi rokok nyo. Nggih. Lumayan. Doyan-doyan dirokok ya. Heeh. Apresiasi. Oh, gayane ora ditampani. Wo kowe nyepelekke aku kowe ya. Tampani lho. Oh ya wis. Ya dek ora gelem nek kretek ora gelem. Tok kaya apa? Tujunan. Oh. Ora gelem. Piyaga ki nek laris ki gleleng kok no. Asli aku ora goloke tak critakake sisan malen. Anggere muni bendina nabuh ki rokok sing kira-kira ora enake mung dibuang wer. Nek ora sing bangsa Daniel apa Malbor ngono kuwi cangkeme lara. Monggo nek pas ora pepayon ngono kae sesasi ramayang ngono kae ming sangurek. Nek ning nggon aku ming do sangurek. Anggere jagonge aku pripun Pak kabare sehat to sehat. Niki enten rek. Sampeyan enten jodone mboten ana. Iya. Nek mangsa-mangsa ngene iki rokok, duit. Wah, Sombonge ra jamak-jamak ya mak. anggere muni mangan buah nek ora duren ya ora nek ngene iki. Iya. Monggo nek dong sepi kae we ceplukane diopek. Iya, sawah-sawah kaya mak. Nyengger, Nya Cahayu, ha? Oke. Jan nya. 500 wae ya, cukup ya. Alah nggih kula ki nrimo kok. Ha iso. Nggih, nuwun nggih, Pak. Nggo nyilikke kempol. Ha iya. Mboten cukup no niki sedot lemak niki. Wis sesuk tak paringi dhewe, aja kuwatir kok. Iya. Nggih, Pak Wakil Bupati sampun kondur. Ha ya, ora apa-apa, karang yo ngenteni Setya Tuhu kuwi mau. Ya. Nggih, suwun nggih, Pak. Heeh, Suwun. sindene wong pira kuwi? Cirolu Patmonemtu, Cirolu Patmonemtu. Nya, pokoke aku bengi iki arep dedono, nya Nes. Dum kesisan, nyatus-nyatus, mbangane nyolong. Heeh. Sinden kok mbangane nyolong. Matur suwun. Ya, ki mau Mbak.